ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kekno bojoku ya. Iya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta? Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi sekomana 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Wajib jajaran sekretari bawah yo. Picluke kok goblak-ablik kula kok capek tak dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa iki wadya sing pabalakan. Laden hayo Dewa Gati. Pangeran Pati Negara Kestiya, Kadang Soto Negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok Pangeran Pati Ngastina. Tak antil pisan modar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal ra apa-apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing tekaning Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan ya kudu ikhlas tekaning Pati. Jeblok jajamu baraka. Ayo. Ejian. Bosiar. Go. Jadi gini. Tiba-tibaku bocrot bocah kowe. Tibano. So nganti babak kulite Petruk mengguru karo kowe 100 taun. Wow, papel. Bocah. Bocah. Ejian. Tak entuk kalau jengkik. Iki apa iki? Saka maci jeneng aku kowe. Ora apa-apa edan. Cokotke tikus wirok ora wedi. Ayo cokot. Ora apa edan. Cokotke kodhok. Kodhok kerok ngene nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis kowe ora wedi. Lho kodhokku wejian. Wis entek. Usakane sih ora. Wis entek. Aku wis paham karemu piye aku wis paham. Durung ganti kok picing kok bleseke nang lemah menak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena Durma Gati ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing ngopo to. Heeh. Wah jan
Akeh banget iku Kurawa Grong nganti gembrobyos. Iki urung sepiro ana sak pirangan sing urung maju terus. Ha iya. Ning tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik, aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndedit kok ya cethile ra jamak-jamak. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya, Truk, degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal kepruk ning matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramanata, Jawrata imbang yen padha-padha kae. Jah kula man. Kalah. Nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane ya kalah kok isih dimlekke isin. Kalah ya kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lha Tirtanata. Inggih paman. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane ya kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah ya kalah. Gajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek mung cuwe Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Merga kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku. Niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamrih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula, Man. Woe, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking yargo ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Nah niku. Kula entuke kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo, Man. Ha iya. Pudel kula entuk kodhok kelok. Kula beto kula templeke ulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan, Man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblet. Kula jajasila kula dibleseke tek lepak niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon. Bagong. Wedek uwe dhuwur banget kejeloki siraku ora bres. Kalah, Pak. Kowe iki Kadamnata. Ngerti ta? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana iki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah karo Panakawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem kok. Panjen kandan-kandanane ngaya tenan. Kurawa sapa sing urung maju?
watu titikan. Citraksi Keman. maju po. Mungsuhe napa man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun sela. Wis. Kula sing ajeng maju methoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawuk anu nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng neraka jahanam. Mangkat aja kok ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek e. Kula aturi suminggawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Sesata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjung akhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Lenggah sik. Korsine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggonmu omong tuthuk gundulmu pecah dadi papat kowe. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Loh, sebabe niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. isih akeh pancen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi niki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi Nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. Ingone ora ana sing mangan. Sing di omah tuna, ya. Turah akeh ora ana sing mangan, ming bosok. Mergo Citraksi menang. Nek Citraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Jualange dialem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penak kene ngono ya nek perlu senguri tuthuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njaluk pamit. Sing hati-hati. Kaya ora weruh liting telebuk. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun Kok mulih? pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man,
Kula kandhani nggih, Mas. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang wonten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lah iya, mergo nek sampean menang kalih Petro, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citrasu kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe Cetha ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citrasi kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh. Aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar, seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Ya. Begitu? Ya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbembangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Oh. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti Kurawa. Niki berarti Kurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura. Kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Hah. Oh, sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citrakswar ndi? Arep maju perang. Rasah. Mlebu kotak. Iya. Wila dicegati tenan. Anggere maju dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal.
wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Wah, Petruk nggih. Ndara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok bawa siji. Ah, kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwawa meguru karo Kurawa 20 taun. Wedohan. Cangkeme. Ngomong liwat rison jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak kok. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, kelakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon ndas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, njotoso. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Nyo ya. Oh, gondodo apa? Nyo ya. Mburi ya kena kok nyo ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo. Lho, dimatke. Nekeki sing rada suwe. Lho. Oh, ngene iki jane mungsuhe matke. Ngoten lho. Nyo, lho. Oh iya iki ya. Ya ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Areng apa ayo? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Ah, anggere. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono mbakane kesel awake genut kuat-kuatan. Yoke. Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira? Kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Ya oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan bendoro pecah sirahmu. Mongmu sak banter-bantere. Matna sastra jendramu ateken adi jaya kawijayanmu. Ampun nganti tumpang suh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Wedoan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora e? Ora. Buyer ora. Sankas. Wedoan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men. Ngono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekokne rasane pripun. Modar. Rapopo. Wedan gentenan. Waduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo, kudu nepati janji, sate ora nepati janji ora ya. Hati-hati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku meng cerita, wah, ning aku wis bacut don. Wah, cilaka, ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Kurawa ora di agama kok ya. Oh, nyo. Ut. Ha. Halo. Kurawa yurakan tenan. Ayo. Coba ora ana tongseng. Mesti mendo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas.
Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh iya. Oh. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sak kuwatir. Ayo, iya musike iki toto-toto kok. Ayo, iya musike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Lempem banyu. Saka cor-coran. Kok mapyur men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok nglecak le. Urek. Yo, babu. Jatahmu saiki, halo. Wo, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kae. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumanggaken. Pripun Bapak? Ngaturaken ketiwasan, Gil. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanusman ing jajalan. Petruk saya kinani nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat gretel nenggala jeblok ketemu barat. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Weh. Lak totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ki ora tumindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut to? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Panusmaning jajaran sekretaning bawone iblis lanat Petro, Bagong ora minggat sukun kono tulade gretel nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur.
Kowe iki ning kono. Kowe kakangku Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku nek muni mundur. Ya oke, ora apa-apa, mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning ndite? Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wes kowe senengane. Biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Dapurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki. Iblis lanat nyus. Kelekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Omah ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta? Ora ya. Iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi 1,6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Kono nya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh ya. Padake ora ngerti. Heeh. Ayo lulus dilengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Ya. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Weh, sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak dolneh ya. Wis cah nekat tenan kowe. Oh alah, Mar Semar. Oh alah, Mil Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak.
dalang barang iki. Truk. Belah iki merke. Wah keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis Gong. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye. Aku iki meng ndonga ta, Tru. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngono ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Ayo ta, Tru. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Pel kita kok beli kita. Ngawur. Amun Suramanto cek, Tru. Goleke pusaka kok, goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nenggala ya. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Ya. Pusaka kok apem. iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Nah. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glathi pramuka? Wagu ya. Wagu. Ora ana terus terserah apa. Pedro kandang malo. Wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana e, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Aku ya ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah ngrekoso. Yo, yes, anane iki gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, heeh. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasah, Aku ora oleh kentuke omongan. rasah. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari ya. Panon maning jangan sekencan panon. Iblis lanat. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Nule nang mburi. Ora. Panos maning jajaran sultane bawane iblis lanat. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sapa-sapa dukane? Ayo, Bala Dewa, mungsumu iki Prabu Bale metu. Iki apa iki? Iki aku ngedep kaca iki. Wih. Ayo, amo Suramrata, Jaya Dimeja. Wah, setan. Lah iki
Suarane iki ra Bagong ta iki. Aja ngawur. Iki Prabu boleh metu. Kowe cangkemmu ayo jojo nenggala modar kowe. Sapa aku? Baladewa kono. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli takono bodo. Kowe Bagong modar. Iya. Wah. Nenggala ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gleteng tengah kurban. Woi ajalah. Petro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Dadi Baladewa delete kok. Petro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golek lesung. Goleke lesung. Goleke gaman, Tru, aja sembrono. Kowe wis mangan? Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan kok tandange dapi-dapi Cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kowe? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ngono. Wigat no. Ganggu wong ngombe es. Bayar dong ya? Urung. Omong nek sing bayar aku ya to. Iya. Weh, wong kok ngleleki ra jama-jama. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukokke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane Ukurane sikile beda. siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ketindihan sewengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Diapune. Ndang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Oh, cuwang ya. Kondur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe malah. Lho, iki nggawa gentering apa? Hocah. Wote Jawa. Wah, setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa mulai kaya wong edan. Aho aja. Wah, mutar ya iki. Prabu Kendel. Koko Prabu. Koko Prabu Kendel. Oh, Prabu Kendel. Koko Prabu Ratri Kendel. Koko Prabu sampun kados mekaten. Terus mana? Koko Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Ah, jagen Dewa Bathara.
Andiku bocah berasa. Kula aturi sare kok Prabu. Iya. Hah? Saren, sare. Lenggah prayogi. Iya, Sayu Prabu Ndarawati. Oh iya. Prabu aja ngengkok koyo ngene iki. Terus sih. Inggih Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya. Inggih. Kresna. Kula wonten paring dawuh. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, kendel. Iya. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya. Wela Dimas Setyaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Edan. Wah, bengi iki aku gawe isin karo ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aku ki sing dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Kae pandal maning Betari Durga. Hus! Lambemu dhewe. Koko Prabu, sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih, boten dados menapa. Sing gedhe pangapura gitu, senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja gitu. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, karo percaya aku apa karo mrimu? Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu. Piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan Endang Loro Temon. Terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon waton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandheran kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klebu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Wah, yo yen adan sak tenane abot nanging tetepun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggakan wonten Koko Prabu. Yo Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srastran pinanganten kakung. Inggih, wis tak kendhawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura.
Sri Bala Dewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Tyapanon Cinawi ong ira wang-wang Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kaliyan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten Kakung nggadahi pepanggil, temanten Kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Pepenginan mengkono, Yayi. Apa ingin dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten Kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula niku ya ora ngerti. Ayo salin. Salen piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Terus ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki lek salen piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Ki nek ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 ndek susu ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah ndak tak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali ya, Bagong. Bolong dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing bisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Alapa bapak iso mujudi kabeh sing dikake sinuwun Kresna. Petruk, Nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih matur suwun. Gong, pun bayar sik. Cerewet kowe ngopo ta?
Ana sing ngekeki iki lho. Mun nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Cangkeme. Mana krungu iki lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 iki akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Iki senengan ora Kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakangne engko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Kon nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ponakan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong. Mboten. Nyotaman ono kowe dhewe peken dhewe, dienggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku hus. Wis kok. Kowe urung. Moh. Mo ya wis. Ngono kok. Pareng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Swasa Pucinde Parijata Kencana murine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga ratu. Ratu sewu negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya. Kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Swasa Pucinde Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih Ratu sewu negara ya. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindane pira? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng iya. Kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Dosa Pucinde. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan kok. Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke ning dompet. Mbok menawa butuh sak waya-waya ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Lho. Manut dengkulmu mlocot ora? Sampun nggih, Den. Ya sing ati-ati Bagong. Nggih. Ya tentane, Tru. Ya.